Pola ke urung biyen. Mas Bayan. Ayo no. Aku mau wis aman to jane. Lah nek sing nembang kakung ki sing bawa putri, lah nek sing ku sing nyumbang lagu ki putri sing bawa sing kakung. Enjeh. Dibawani, Pak. Menika dijenggleng mboten, Pak? Wah, nggih, ora dijenggleng. Nggih, angsal. Oh, nggih, nggih, angsal. Jenglenge alon-alon. Alon-alon. Sing banter bagiane manten. Oh, nggih. Ning ku bengi. Saben bengi nyawa konan. Pripun raosipun Pak Camat? Emat banget. Elo. Emat. Nggih, emat nggih, Pak, nggih. Emat, emat. Anu kepanjangan mboten Pak wau, Pak? Pas. Pas. Oh, PAS. Oh, PAS. Pas. Lanjut. Hayen memajang hamong karo janora. Kune. Monggo lho Pak, jenengan badhe jengling kula pripun? Kune. Pun Pak Rause. Sip. Nggih. Mau PAS saiki SIP. Oh nggih, dek mau penak saiki sip. Kok simpel ram gitu lho. Heeh, iki urung ping telu lho Mas. Oh, Mak. Ngelek ping telu piye ya Mas? Wis ping telu. Ping telu mlayu. Wis ping telu. Dalem? Ping telu mlayu. Oh, kok mlayu Pak? Ora sida. Maksudnya mlayu golek enggen. Enggen gue nyanyi niku lho Mas, Mbak. Wah, lah. Ingkon nek Pak Edo ora kuat malah marahi pamit lho iku. Ampun. Camat Colomadu. Ki Dumpyuk, Camat Telu, Camat Bak Kramat, Camat Kerja, Camat Colomadu. Nggih, mengke nglereke Pak Edo. Oh, Pak Edo berarti. Nggih, bar panjenengan mengke Pak Edo. Giliran. Berarti niki mengke nggih jenggling sedaya niki Pak. Oh, iya. Oh, ngaten. Telu siji ding. Oh, ngaten siji ding. Sekawan lho, Pak. Kira diitung. Nggih, mesakne. Lah napa didobel? Cinta sarami bayane. Tak uruske bayane iki. Ah niku nek mung kelas bayan mboten pati krasa, Pak. Paling mboten iki Pak Camat minggah, Mbak Pahmi niku. Levele. Masa nggih ngoten. Heeh, lek nek bayan mung bengkoke iki opo? Bengkoke nek ombo. Penak sing ciut. Eh? Ki opo neh? Caping gunung kok ciut. Panas. Hutan janji ne piye mas janji ne kepiye jangan sengsara
tak mbok cendit niki yo ngopo to, Cah? Op. Sing jaluk bayane lho, dudu camate lho. Napa nggih? Sing jaluk bayane. Asline sing selerai bayan. Ning mung kandhek jroning pengangen. Nek kentenanan mboten wani. Lanjut. Panasuten aling-aling-aling. Capi. Reokan iki. Reokan, Pak. Kula mengki tak jadil. Nguno. Mboten purun kok, Pak, wingking. Ora gelem reokan. Rodok angel wingking niku ladenane. Angel kandhane. Angel kandhane. Ning gampang bayarane. Monggo, Pak. Dek jaman berjuang. Jur kelingan. Garap. Garap. Minum gak boleh. Ning saiki apa lali jarene wis menang keturutan sing dikadang dene Yang mendung tak
syukur bisa nyawa. Jengipun bintang tamu Camat Colomadu, Bapak Edu. Ayo diatur ke gubuk asmoro. Kan kantor, kantor Mbak Sugimin, Sobati Naryo, Soksi Wirawiri. Kita aturke. Iya. Bubuk asmoro rubiyen. Iya.